Yang umpamane urip omah-omah kok gak tentrem, gak mboten beneran, ya wis ora sangger-sangger suluh dilakoni apa sak mestine. Emane urip kok gak lara, ya wis dilakoni apa mestine. Urip kok ora beneran le nyambut gawe ya sepanjang gak wayahi. Mun ngoten mawon ora usah dipikir jero-jero. Wong dipikira nggih sami mawon. Apa kira nek umpamane wong njur wong ora pate bejo uripe njur ngantek bengok-bengok ning latar. Apa kira-kira iso penak dhewe mboten. Nggih niku mawon. Nek kira-kira jagat listrik niku pecah ya kudu duwe sarep dhewe ning ati. Ati ben padang senajan jagate petek. Kira langit keumpamane ora ana srengenge meneh, mboten apa-apa uger atine padang. Dipadangi karo Kanjeng Nabi. Ngoten mawon. Atine ora sah diumbar lek kepengin warna-warna. Pengin iki, pengin kae ben bisa ngene lan sak piturute. Ndak kakean nangen-nangen. Anane mung dadi impen sing ora ana wujute. Malah entek wektune mung mikir donya sing akhire malah ndang kudu budal nang akhirat gurung duwe apa-apa.